Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para siswa, sugeng pepanggihan malih kalian Bu Eka wonten pasinaon basa Jawi. Minggu kapengker para siswa sampun gladi nyerat aksara Jawa nggih. Nah, gladi kala wingi menika kangge ngemot-emot cara nyerat aksara Jawa saha pandemipun. Nah, saking asiling gladhen para siswa kala wingi sampun Bu Eka pirsani. Ternyata kalian banyak yang lupa bagaimana caranya menulis aksara Jawa dan pandom yang benar. Pandom itu aturan dalam menulis aksara Jawa yang benar itu seperti apa. Nah, hari ini Bu Eka akan mengingatkan kalian kembali tentang materi pandom nyerat aksara Jawa atau aturan dan cara menulis aksara Jawa dengan benar. Pandom aksara Jawa yang Bu Eka sampaikan pada hari ini adalah pandom yang umum atau dasar yang telah kalian pelajari sejak SD, SMP, dan SMK kelas 10. Nah, hari ini Bu Eka akan menjelaskan kembali supaya kalian ingat dengan aturan cara menulis aksara Jawa. Karena ilmu itu selalu berkembang, jadi dalam penulisan aksara Jawa pun banyak perkembangan atau perubahan. Nah, nanti jika ada pandom yang Bu Eka sampaikan itu tidak sama dengan Bapak Ibu guru yang memberikan materi di SD, SMP, atau di kelas 10 kemarin, kalian gak usah bingung ya. Karena Bu Eka itu kuliahnya juga baru lulus kemarin, belum lama. Jadi Bu Eka juga mendapatkan ilmu yang lebih baru. Seperti itu. Jadi nanti kalau kalian di jalan lihat tulisan atau membaca atau melihat dimanapun ada tulisannya yang berbeda dengan yang Bu Eka jelaskan, itu nggak usah kok tulisannya salah yo, kakak ora sesuai pandom yo. Nah, jangan seperti itu ya, karena dalam penulisan aksara Jawa itu banyak sekali pandom-pandomnya. Jadi ikut yang mana, ada yang KBJ, ada yang Sriwedari, ada yang apalagi gitu. Tapi kemarin di tahun ini, tahun 2021, kemarin sudah diadakan Kongres Aksara Jawa. Kongres Aksara Jawa itu menghasilkan 2 pandom, yaitu simplified dan tradisional. Nah, kedua pandom ini harusnya sudah diberikan kepada siswa-siswa yang ada di tingkat SMA dan SMK. Kalau yang simplified itu di tingkat SD. Tetapi karena hasilnya itu belum keluar, Bu Eka juga belum akan menjelaskan pandomnya itu. Jadi Bu Eka masih menjelaskan pandom-pandom yang dasar saja. Nah, kemungkinan besar untuk tahun depan ketika kalian di kelas 12, kalian akan mendapatkan materi ini. Jadi kalau di hasil Kongres Aksara Jawa yang tahun ini itu ada beberapa perubahan, ada aksara baru, ada juga penyempurnaan aksara. Kompetensi dasar materi ini memahami pesan moral dari wacana beraksara Jawa. Memahami pesan moral dari wacana beraksara Jawa. Indikator yang
harus dicapai peserta didik adalah peserta didik dapat menjelaskan dongeng asal-usul aksara Jawa. Peserta didik dapat menerapkan penggunaan pedoman penulisan aksara Jawa. Peserta didik dapat mentransliterasikan wacana beraksara Jawa. Peserta didik dapat menganalisis isi wacana beraksara Jawa. Peserta didik dapat mengidentifikasi ajaran moral dalam wacana beraksara Jawa. Peserta didik dapat membaca wacana beraksara Jawa. Dan yang terakhir, peserta didik dapat menulis wacana beraksara Jawa. Para siswa sampun mangertos ginanipun aksara Jawa menika kangge menapa to? Gina paedahing aksara Jawa ingkang pokok inggih menika minangka pirantos kangge sesulihing sambet rapet raos pangraosing manungsa. Artinya aksara Jawa itu sebagai alat pengganti yang sangat berhubungan dengan rasa, perasaan manusia, khususnya masyarakat Jawa dalam kehidupan. Nah, saged dipun waos nggih. Aksara Jawa ugi kangge sarana mahyakaken gagasan, sarana sinerat kadosta kangge nyerat serat iber, naskah utawi buku lan sapanunggalanipun. Nah, aksara Jawa menika aksara Jawa itu digunakan untuk menyampaikan gagasan atau pemikiran secara tertulis, seperti untuk menulis surat atau naskah atau buku. Nah, para leluhur menika memberikan warisan kepada kita masyarakat Jawa itu naskah-naskah yang ditulis dengan menggunakan aksara Jawa. Jumlahnya naskah itu banyak sekali dan tersimpan, ada yang di museum, ada juga yang di keraton, dan ada koleksi pribadi juga. Nah, kalau para siswa menika sinau aksara Jawa, lajeng masyarakat ugi sinau aksara Jawa, tamtunipun isi naskah-naskah warisan saking para leluhur menika saged kita sinau, saged kita bedah isinipun. Nah, saged kita mangertos piwulangipun menapa kemawon. Nah, menawi sampun mangertos piwulangipun menika saged dipun trepaken wonten pagesangan saben dintenipun. Jadi, dalam naskah-naskah Jawa warisan leluhur itu banyak sekali nasihat-nasihat ilmu yang baik buat masyarakat. Warisan-warisan leluhur itu akan banyak yang dibedah, diketahui ilmunya, juga diamalkan ilmunya. Dari ilmu-ilmu itu bermacam-macam, ada ilmu pengobatan, ada tata krama, ada ilmu pengetahuan juga. Nah, jika ilmu-ilmu itu kita ketahui, otomatis ilmu itu akan diterapkan dalam kehidupan sehari-hari. Nah, itu pentingnya aksara Jawa. Nah, para siswa sampun mangertos nggih beberapa
manfaat mempelajari aksara Jawa. Nah, sekarang mari belajar aksara Jawa dengan giat. Kalau bukan kalian yang melestarikan, siapa lagi? Kalau bukan kalian yang menggunakan, siapa lagi? Kalau tidak ada yang menggunakan, lama-kelamaan aksara kita juga akan hilang. Jadi, mari semangat belajar aksara Jawa. Aksara Jawa itu keren loh. Nah, sekarang aja aksara Jawa itu bisa digunakan di WA atau di IG atau di laptop. Jadi sudah ada font untuk aksara Jawa. Yuk yang HP-nya support, nah bisa dicoba. Kalau yang HP-nya Android 10 ke atas itu bisa nanti aksaranya utuh. Salajengipun kita sinau cara nyerat aksara Jawa. Ingkang angka setunggal anggenipun nyerat menika saking kiwa manengen. Bisa dilihat di bawah itu ada tulisan kalimat beraksara Jawa. Nah, itu ditulis dari kiri ke kanan. Terus papanipun wonten sangandhap garis utawi gandul garis. Jadi kalau kalian nulisnya itu ada garisnya, nah nulis aksara Jawa itu harus menempel. Jadi bagian atasnya ini lurus ini. Nah, ini kalau misalnya ditarik garis itu menempel. Jadi bagian atas aksara itu menempel garis. Terus kemudian nulis aksara Jawa itu harus sekali jalan, tidak boleh berhenti. Jadi mulai dari bawah ke atas, terus nanti turun, misalnya melungker, nah itu sejalan, tidak boleh berhenti. Kalau berhenti itu nanti kelihatan tulisannya, oh itu kalau itu salah nulisnya. Terus nomor 3, aksara Jawa itu asipat silabik. Saben satunggal aksara nggambaraken satunggal wanda. Wanda itu suku kata. Jadi satu aksara itu ya satu suku kata. Contohnya bayem. Ba itu satu suku kata. Ingkang angka sekawan aksara Jawa asifat konsonantal. Saben satunggal aksara ingkang dipun pasangi utawi dipun pangku nggambaraken satunggal konsonan utawi aksara boten madeg piyambak tanpa aksara swara. Nah, tuladhanipun wonten menika wonten no dipun pasangi to. Nah, menawi no dipasangi to menika rak no onipun utawi ane ilang nggih dados n. Terus to di bawahnya di nt i. Panyeratipun aksara Jawa boten milah-milahaken antawisipun tembung satunggal saha satunggalipun dados kaserat lajeng kemawon. Nah, ini maksudnya adalah menulis aksara Jawa itu tidak boleh ada spasi. Jadi tidak ada spasinya, nulisnya gandeng terus seperti contoh di bawahnya. Salajengipun menika wonten tetenger panyeratipun aksara Jawa. Para siswa tamtu tasih kemutan nggih, tetenger menika tanda. Padha lingsa menika sami kalian koma, padha lungsi menika titik, padha pangkat menika titik 2. Nah, menika kangge nyerat utawi ngelet-eleti angka Jawa supados mboten campur kalian seratan sanes. Lajeng wonten adeg-adeg. Nah, menika dipun ginakaken ing wiwitan ukara.
Manawi seratan aksara Jawa awujud tembang utawi sekar menika wonten tetenger Purwapada menika wonten wiwitan sekar. Lajeng wonten Madyapada menika wonten tengah. Lajeng wonten Wasanapada menika wonten pungkasan. Menawi tetenger panyerating aksara Latin utawi asiling transliterasi menika aksara Jawa dipunserat ginakaken aksara Latin menika namanipun transliterasi. Nah menika ugi wonten tetengeripun utawi tandhanipun nggih menika titik koma, tanda seru, tanda tanya, kurung. Nah menika sami wonten basa Jawi ugi wonten kados basa Indonesia. Salajengipun menika wonten aksara Jawa. Aksara Jawa menika tamtu sampun prasiswa sinau wiwit SD menika wonten 2 dasa aksara nglegena kalian pasanganipun. Nah, ada yang bertanya-tanya, Bu, kalau aksara Jawa dan pasangannya itu ditulis besar atau kecil? Atau bagaimana, Bu? Nah, aksara Jawa dan pasangannya itu sebenarnya ditulis sama besarnya. Nah, menika saged nambahi ilmu nggih. Para siswa tasih kemutan nggih anggenipun maos ho, no, co, ro, ko, do, to, so, wo, lo, po, do, jo, yo, nyo, mo, go, bo, to, ngo. Nah, ingkang biasanipun kebalik menika anggenipun maos do kalian do. Nah, menawi do menika ilate ditemplekke untu. Menawi do ilate ditemplekke langit-langit. Sami kalian to ugi lidahnya ditempelkan gigi to. Menawi to menika lidahnya ditempelkan langit-langit atas. Jika ada pertanyaan seperti ini, Bu, kenapa aksara Jawa harus ditulis gandul garis? Nah, alasannya seperti ini. Orang Jawa itu selalu punya filosofi yang baik. Nah, aksara Jawa juga punya filosofi. Aksara Jawa itu diibaratkan sebagai manusia. Nah, manusia itu selalu bergantung pada sang penciptanya. Nah, oleh karena itu aksara Jawa ditulis gandul garis karena manusia selalu bergantung pada Tuhannya. Lalu, jika ada yang bertanya, Bu, apakah benar aksara Jawa itu yang menciptakan Aji Saka? Dan ceritanya itu apakah benar? Nah, menurut para ahli, aksara Jawa itu dulunya dari bahasa Sangsekerta. Kalian tahu kan bahasa Sangsekerta? Nah, bahasa Sangsekerta itu bahasanya orang India. Kalian sering nonton film India yang digandeng-gandeng itu tulisannya. Nah, itu aksara Jawa berasal dari bahasa India itu atau bahasa Sangsekerta itu. Kemudian kalau ditanya cerita, nah orang Jawa itu dulu kalau mau memberikan ilmu itu pasti tidak
diberikan secara langsung, harus melalui perantara atau cara yang menarik perhatian masyarakat. Seperti untuk belajar agama Islam bisa melalui wayang dan gamelan yang digunakan para sunan. Nah, aksara Jawa juga dari cerita Aji Saka. Dan ceritanya itu banyak versi. Jadi jika kalian membaca di buku lain seperti ini, di buku lain seperti ini, lain buku ini, juga nggak usah bingung, karena sastra itu menariknya di situ, banyak variasinya atau banyak varian itu jenis-jenis cerita lain. Para siswa tasih kemutan, ada 3 pasangan aksara Jawa yang spesial. Spesialnya kenapa? Nah, spesialnya itu karena jika ketiga pasangan ini inggih menika katala dipun paringi sandangan swara utawi suku, lajeng dipun paringi cakra saha dipun paringi cakra keret, menika wujudipun dados wetah malih. Artinya jika diberi sandangan suku cakra keret itu bentuknya utuh kembali seperti aksaranya. Nah, menika tuladanipun tamtu. Nah, pasangan to menika dados wutuh tu. Lajeng sastra wonten ngandhap to pasangan to ugi dados wetah kados aksara to. Lajeng ingkang ngandhapipun meneh cakra ka dicakra keret ugi wetah malih. Aksara murda inggih menika aksara piridan saking basa Sanskerta. Aksara menika kangge nyerat asmaning para luhur, jejuluk saha padununganipun. Inggih namung satunggal aksara kemawon saben satembung. Kaurutaken saking ngajeng manawi urutanipun aksara ngajeng piyambak boten wonten, lajeng wingkingipun utawi urutaning aksara ingkang nomor kalih. Manawi boten wonten, lajeng aksara angka 3 lan sapanunggalanipun. Kajawi manawi nyerat tembung Gusti Allah, limrahipun aksara murda ingkang wonten kaserat sadaya amargi kangge nyerat Tuhan. Jadi aksara murda itu adalah aksara pilihan dari bahasa Sanskerta. Aksara ini digunakan untuk menulis asmaning para luhur, nama leluhur atau nama orang-orang yang terhormat. Kemudian jejuluk itu sebutan atau penghormatan, dan padunungan itu tempatnya atau asalnya. Nah, aksara murda ini berbeda dengan huruf kapital ya, karena aksara ini khusus untuk menulis hal-hal yang khusus. Nah, aksara murda itu ada no, koto, sopo, gobo. Nah, besok kalau kalian belajar pandom tradisional, aksara ini juga ada tambahannya. Nah, yang di bawahnya ini ada pasangan aksara murda. Ginanipun aksara murda ugi kangge nyerat tembung-tembung ngamonca saha kangge tata prungu utawi pakurmatan. Tembung ngamonca menika
kata-kata yang berasal dari luar bahasa Jawa atau selain bahasa Jawa. Toto prungu utawi pakurmatan itu bisa sebagai gelar atau sesebutan, bisa nama raja, anaknya, keluarganya, orang-orang yang dihormati, pemimpin, dan masih banyak lagi. Nah, Bu, kalau nama kita boleh nggak ya ditulis dengan aksara murda? Kalau untuk menulis nama diri kita sendiri, yang menulis adalah kita sendiri, sebaiknya jangan ya, karena itu tidak sesuai dengan tata krama, Trapsilo, Suposito. Karena apa? Karena itu melebihkan diri kita sendiri atau mengunggulkan diri kita sendiri, dan orang Jawa tidak boleh seperti itu. Kalau untuk menulis nama orang lain sebagai penghormatan itu diperbolehkan. Nah, sekarang kalian lihat contoh Gusti Allah. Nah, menika dipun serat ginakaken tembung aksara murda sedaya nggih amargi menyebutkan Tuhan. Go disuku, go murda disuku, lajeng wonten sa murda, wonten pasangan to diwulu, lajeng wonten a aksara swara, lo dipun pasangi lo, lajeng diwignan. Nah, menika dipun serat ngangge aksara murda kathah nggih. Nah, lajeng Prabu Rama Wijaya. Prabu menika sesebutan. Po ngginakaken aksara murda dicakra, lajeng bo aksara Jawa biasa dipun suku. Rama Wijaya, karena tidak ada aksara yang bisa ditulis dengan aksara murda, jadi ditulis aksara Jawa biasa. Aturannya itu hanya satu aksara murda dalam satu kata Prabu. Nah, namun setunggal nggih wonten ngajeng piyambak di depan sendiri. Jika aksara pertama tidak ada aksara murdanya, jadi dilihat aksara kedua, apakah aksara kedua ada aksara murdanya? Kalau ada, jadi aksara murdanya diletakkan di suku kata kedua atau aksara kedua. Kalau tidak ada, di suku kata ketiga atau di aksara ketiga dan selanjutnya. Kalau tidak ada semua, ya sudah ditulis tanpa menggunakan aksara murda. Salajengipun wonten aksara swara. Wujudipun wonten a, i, u, e, o. Ginanipun kangge menapa? Ginanipun kangge nyerat aksara ngamonca, langkung-langkung aksara Arab. Untuk menulis kata-kata selain bahasa Jawa, khususnya bahasa Arab kebanyakannya. Contohnya ada Inggris. Nah, menika wonten aksara swara i dipun cecak dados ing. Lajeng Oktober menika wonten aksara o. Lajeng menawi nyerat aku, ageng, apem menika ngangge aksara swara a menapa aksara legena bu. Nah, menika aku, ageng, apem menika tembung-tembung saking basa Jawi, dados dipun serat ngangge aksara ho sanes aksara a. Para siswa paham nggih?
Aksara swara menika ugi wonten paugeranipun. Ada aturannya. Yang pertama, tidak boleh menjadi pasangan. Nah, menika aksara swara boten pareng dados pasangan. Manawi dumunung ing sawingkinging wanda sigeg, aksara sigegipun wanda kedah kapangku. Jadi ketika berada di akhir suku kata dan mati itu harus dipangku. Pangku di tengah itu kalau dulu paling diterangkan tidak boleh ya di tengah. Pangku di tengah itu utawi pangkon wonten pangkon di tengah itu boleh. Nah, kalau di tengah itu artinya juga bisa sebagai koma. Bulan April. Nah, April ginakaken aksara swara a dados wulan. Wo disuku, lo lajeng nonipun dipangku wulan April. Lajeng Pak Iman po konipun dipun pangku dados Pak. Lajeng i ngangge aksara swara man iman Pak Iman. Ingkang angka kalih boten kenging dipun sukani sandangan swara. Dados menawi a dipun paringi wungu dados menapa? Nah, boten saged. Lajeng wonten a dipun suku nggih boten saged. Utawi boten pareng, lajeng wonten a dipun paringi taling. Nggih menika boten muni nggih boten saged. Nah, tuladhanipun wonten ngandhapipun Indonesia. Indonesia. Kenging menawi dipun paringi wignan wonten wingkingipun Indonesia, kok mboten dipun serat Indonesia? Mangke ndak tegesipun radi mboten kepe. Amargi saged dipun waos Indonesia, mangke ndak sia boten tegesipun boten pas nggih. Salajengipun wonten aksara rekan, ginanipun nggih tungkap sami kalian ingkang aksara murda kalian aksara swara. Menika kangge nyerat tembung-tembung ngamonca utawi tembung-tembung ingkang di luar bahasa Jawa. Nah, mliginipun bahasa Arab. Tuladhanipun wonten khotib, lajeng wonten yakat. Nah, menika ginakaken aksara rekan. Nah, saged dipun waos nggih jenis-jenisipun wonten layar. Paugeranipun nyerat aksara rekan ingkang sapisan menika menawi aksara karaketan sandangan pepet. Nah, cecak 3 kaserat ing salebeting pepet. Kalau ada sandangan pepet, cecak 3 itu di dalam pepet. Lajeng manawi aksara rekan karaketan sandangan wulu, cecak utawi layar cecakipun 3 kaserat ing sakiwanipun. Jadi kalau mendapat sandangan wulu, cecak atau layar, cecak 3-nya itu di sebelah kiri. Nah, tuladhanipun wonten yak fitrah. Nah, menika porekan dipun cecak 3-nipun sebelah kiri, wonten sebelah kanan menika wulu. Lajeng ngandhapipun wonten farlu. Nah, menika sami nggih layaripun sisih tengen sebelah kanan layar. Lajeng wonten dwi fungsi firman. Nah, menika saged dipun waos piyambak nggih. Salajengipun wonten angka Jawa. Nah, biasanipun anggenipun ngapalaken ben gampang
menika jentat-jentit ela paya. Nah, menika biasanipun menawi dipunapalaken kados makaten. Nah, tuladhanipun wonten ngandhapipun Sri duwe pitik 15. Nah, menika biasanipun supados boten cawuh utawi campur menawi nyerat angka Jawa menika dipun paringi pada pangkat. Nah, menika nggih Sri duwe pitik 15. Nah, menika. Jadi sebelum angka itu diberi tanda. Ingkang ngandhapipun Fani lan Vina tuku 20 buku. Nah, menika ugi nalika nyerat angka 2 utawi 20 menika dipun paringi pada pangkat ingkang ngajeng saha ingkang wingking. Ingkang pungkasan menika wonten materi sandangan. Wonten sandangan swara menika suku kangge nyerat u, contohipun linu, nonipun dipun suku. Lajeng taling menika saged e kalian a. Menawi e tuladhanipun menapa? Lele, kere. Lajeng menawi a kados ceret, kelek. Lajeng wonten wulu menika i kangge nyerat tuladhanipun alit. Ho lajeng lo dipun suku, lajeng to dipun pangku. Lajeng wonten pepet. Pepet menika kangge nyerat e. Sepet, pecel, keset. Lajeng salajengipun wonten taling tarung menika kangge nyerat o. So, co, lo, ro, co, ro. Salajengipun wonten sandangan panyigeging wanda. Menika wonten wigyan, layar, jejak, pangkon. Wigyan menika maringi konsonan H wonten satunggal tembung utawi kangge nyigeg satunggaling suku kata. Tuladhanipun sawah. Lajeng wonten layar, tuladhanipun pasar, jejak wonten tuladhanipun bening. Nah, jejak menika eng, lajeng menawi layar menika r. Pangkon menika kangge mangku utawi madani, tuladhanipun masak. Aksara ka dipun pangku. Ingkang kedah dipun inget-inget para siswa, hal yang harus diingat-ingat itu aksara ho, ngoro boten kenging dipangku. Aksara ho, ngoro tidak boleh dipangku. Nah, ho dipun pangku menika sampun digantos ngangge wigyan. Lajeng ngo dipun pangku menika sampun digantos ngangge cecak. Lajeng ro dipun pangku menika sampun dipun gantos layar. Nah, saged dipun gatosaken wonten slide nggih. Salajengipun wonten sandangan wianjana menika wonten cakra, cakra keret kaliyan pengkal. Tuladhanipun cakra menika cakra. Lajeng cakra keret, kretek. Nah, lajeng pengkal, kyai. Ingkang kedah para siswa emot-emot inggih menika aksara ingkang sampun dicakra boten pareng dipun paringi pepet amargi sampun dipun gantos cakra keret. Tuladhanipun wonten menika kre. Lajeng krasa menika tuladhanipun dipun cakra
karya menika tuladhanipun menawi ngginakaken layar. Saged dipun bedakaken nggih ngginakaken cakra kaliyan ngginakaken layar. Lajeng lajengipun wonten panjingan. Menika wonten panjing wa kaliyan panjing la. Panjing wa kangge nyerat kuaci, kuaru. Lajeng menawi panjing la menika saged kangge nyerat klambi, kloso, klopo lan sanes-sanesipun. Lajeng wonten aksara ganten. Menika wonten pocerek ingkang dipun waos re. Ngolelet ingkang dipun waos le. Menika aksaranipun dipun gatosaken nggih. Menika kangge nyerat tuladhanipun pocerek menika rega, resik, remuk, reget. Menika. Lajeng tuladhanipun ngolelet menika kangge nyerat lenga, lembut, lemes. Saged mbedakaken nggih. Lajeng wonten ngandhapipun menika pasanganipun ra dipep. Pasangan ra dipun pepet, pasangan la dipun pepet. Menika jinising pasangan menika wonten kalih. Para siswa saged ngginakaken ingkang wonten tabel, ugi saged ngginakaken ingkang ngandhap manawi nyerat pocerek kaliyan ngolelet. Ingkang kedah dipun ingot-ingot para siswa kala wau wonten aksara ganten le kaliyan re nggih. Dados aksara la dipepet boten pareng, tidak boleh. Ra dipepet juga tidak boleh karena sudah ada aksara gantinya tadi le kaliyan re, pocerek kaliyan ngolelet. Tuladhanipun wonten ngandhapipun wonten mlebu. Menika dipun serat amlebu. Menika aturan kangge nyerat aksara Jawa menika amlebu. Lajeng bayem sak until regane 1000. Menika dipun tingali nggih. Cara menulis tembung andahan. Tembung andahan menika kata jadian. Jadi kata yang mendapat imbuhan atau awalan akhiran. Tuladhanipun wonten golek ana. Menika wonten pungkasan tembung andahan golek ana menika lak saking tembung golek kaliyan ana nggih. Dados wonten aksara ka menika golek kono. Ka dipun pasangi ka. Lajeng reneo menika dipun serat reneo ngangge yo sanes reneho. Ananging rene yo. Dados menawi nyerat aksara Jawa menika ada dasar pangucapan, dasarkan pengucapan. Lajeng wonten mlebuwa menika anggenipun nyerat amlebuwa. Amargi pikantuk awalan. Lajeng teka dipun serat teka ho. Lajeng bakule menika saking tembung bakul pikantuk panambang akhiran dados dipun serat bakul le. Lo mangke dipun pasangi malih pasangan lo bakule. Dados dipun rangkep. Di akhirnya itu aksaranya dirangkep.
Lajeng wonten tata panjat tembung rangkep. Deduga. Anggenipun nyerat duduga. Lajeng leloro. Aksara Jawanipun laloro. Lajeng wonten bebungah. Dipun serat wonten aksara Jawa bubungah. Lajeng coba para siswa gatosaken menika wonten tembung pancing kalian panjang. Nah, menawi para siswa mangke ningali seratan kados mekaten, wonten ingkang ginakaken nyo, wonten ingkang ginakaken no. Nah, rumiyin wonten SD tamtu dipun wulang ginakaken no nggih. Panjang, pancing, ngaten to. Lajeng ngangge pasangan co kalian jo. Ananging ingkang leres menika menawi aturan ingkang tradisional menika ngginakaken nyo pancing. Jadi berdasarkan suara kan ada di situ ada nye-nya. No ketemu co, no ketemu jo. Terus pancing, panjang. Nah, benjing menawi proses maos wonten seratan ingkang kados mekaten boten sah bingung nggih. Nah, menawi benjing menika ingkang ginakaken no panjang, ingkang ginakaken no lajeng dipasangi jo menika blebet simplified. Lajeng ingkang panjang ingkang anggenyo menika kalebet pandom ingkang tradisional. Mugi dinten menika para siswa kemutan malih kalian pandom-pandom aksara Jawa nggih. Tetap semangat. Awit wekdalipun sampun cekap menawi para siswa menika wonten pandangan saged WA Bu Eka wonten grup utawi Japri utawi wonten Gisi. Mugi-mugi pasinaon dinten menika wonten manfaatipun para siswa emut kalian materi pandam aksara Jawa ugi mugi para siswa remen sinau aksara Jawa. Cekap semanten pasinaon dinten menika kathah lepat saha kirangipun Bu Eka nyuwun pangapunten. Bu Eka pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.